Terima kasih matur suwun requestnya penonton setia di wilayah Pucung, Tangen. Betul. Ora usah nyawer, ndak. Ndak piye? Ndak kelong. Yuk. Ojo lali. Siang dimanapun berada di channel MS Multimedia, keluarga Bumi Saragit Sukawati, rekan-rekan dulur saking Pucung Tangen, matur suwun. Nangis sak jroning sliramu ninggal aku
bojo ing tresno balong nongko bebasane mung katon katon sliramu wae. Oi, sikat selesai ganti lagu. Oke. Ya. Ojo lali. Yo. Oke, terima kasih di lagi sak ember ya. Rorong ember. Nangis rorong ember wis gawe. Habis ini goput ya. Yuk, semonggo. Aja semelang
ganti kancane. Aja semalam bagus iki ora bakal ayu, Ora bakal bali. ora suwe aku bali, iso semending ana ing sisi. Oke, yang kita Nanti dinyanyikan sama teman saya. Ayo Mbak Anji.